winantu ring karaharjan ami widiatur kawula assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman saha kawilujingan ugi tansah tumedhak lan kasarira wonten ngarsanipun sami boten ketalempet bakal sakadang Deksa Music campur sari jangkep kang wijil saking laladan kerep cemeng sambung macan Sragena Sri kasepuhan Pak Dr. Rohman Sinengguyung SP Audio Professional Sound System para sepuh para bini sepuh ingkang tansah biniktenan para haji para hajah santriwan santriwati ingkang tansah rinten dalu sumandhi kitab wahyu ilahi para tamu para lega ingkang tansah kinurmatan boten katalumpen para kadang taruna wonten ing laladan Dukuh Koro RT 3 RW sekawan Desa Siti Mulyo Kecamatan Pucak Wangi Kabupaten Pati ingkang tansah kawula tresnani saderengipun kawula kathah inggih matur sumangga sesarengan kawula dherekaken hawunjaken raos puja drasa syukur wonten ngarsa Gusti kang murbing dumadi wonten dalu kalenggahan kita sedaya tasih pinaringan kasarasan kawilujingan saengga saged rawuh wonten dalipun Bapak Orkid utawinipun Pak Ian sekalian Ibu wonten dalu kalenggahan ngetos pitulus Walimatul Urus Kitanan Ananda Orkid Afida Etianto mugia Kang Putra dados keluarga ingkang soleh lan soleh mugia ngabekti marang wong tua boten katalumpen tumrap nusa lan bangsa. Boten katalumpen selawat salam kalau tujuaken dumateng junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dipun tego-tego syafaatipun wonten ing yaumul kiamah amin Allahumma. Para tamu ingkang kinurmatan kanthi madu madikane penggalih so anggrahapi daran sarta unjukan ingkang sampun cumawis saking para pramuladi keparawa kalau sakadang Deksa Music campur sari sowan marak nelipur wonten ngarsanipun sami nganti gangsal Widawati gangsal biduan ingkang sampun samekta gati siaga diri nelipur panjenengan sedaya wonten dalu kalenggahan kula tepangaken setunggal bokos setunggal kajengipun dalu kalenggahan gayang regeng bahagian wonten ing dalemipun Bapak Orkid ingkang kula sepindah Mbak Yu Riri ya jumenang artis bola pantai oh izin niki nek teng Sragen artis bola voli Pak Atlet Mas. atlet tak kira artis sing gawa Oh. ngono kae Atlete lho Mas. oh atlete Dadi bale oh maksudnya. dadi balik engkang angka kali Gendo Ayu Cindy Kasumbul Gendo Ayu Nop Gomez ingkang angka sekawan Tata Ganosa kang pungkasan Ellen Valentina Rosi. Wah, iya bledos pokoke. kula piyambak kang sowan wonten dalu kalenggahan Dimas Gudil salam pambuka saking kawula sakadang Deksa Music SP Pro semoga katur salam pambuka semoga
matur sembah genging panuwun setunggal tembang salam pambuka saking kawula sakadang Deksa Music kang wijil saking laladan kerep cemeng sambu macan Sragen Asri